Sugeng dalu, Pak. Pak Konyel niki. Nggih, wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi, Mbak Yu Cangik. Nggih, sugeng dalu Pak Konyek. Nggih, wilujeng dalu Mas Yoyok lan sugeng dalu Bu Limbuk. Nggih, niki mboten kencan ning kok ya pas nggih. Dalem Terus pundi? Lah mboten kencan ning pas. Nggih napa niku biskap niku lho. Oh nggih. Kula abang jenengan Nggih. putih. Nggih. Tegese sasi Agustus merah putih. Nggih. Ingkang kagungan kersa biru. Ya merga saka merah lan putih berani dan suci akhirnya lahirlah kebiruan, lahirlah lagu Birunya Cinta. Weh. Hubungane iki apa to ya? Hubungane apa karo lagu? Nun sewu Mas Cahya. Pripun? Tembunge Markonyik kok sugeng wilujeng kok nun sewu kali omboe gudange kasusastran kasusilan. Nggih. Lho iki kandange wong seni. Maksudmu piye? sampean mau krungu ora? Piye? Mas Yoyok bilang semua sinden iki sarjana seni. Heeh. Kerawitan sarjana seni. Basa iku sing cetha. Lah iya. Nek karo piyayi lanang iku wilujeng, nek karo piyayi wedok iku sugeng. Ana dasare. Sastra Jawa itu penuh unik. Weh. Oh, aku malah lagi ngerti perlu sinau kula nggih. Napa? Perlu sinau bab Nggih. niku. Harus. Nggih. Dados iya ngono dadak harus barang. Gua Menawi iya. kalih piyayi kakung, Wilujeng, piyayi putri, sugeng. dasare pripun? Sugeng niku saka tembung susune ageng. Wedok iku. Gladrah, Sing gladrah. duwe wong wedok wong lanang ra duwe. Nah wong lanang Wilujeng. karepe Kuwi lho alune ning ajeng. ya iki cetha yen ora pendidikan iki, ketok iki. Nggih niku Ketok basa nak plesetan. bodho plesetan kuwi. Nggih. Iki di hadapan sarjana kabeh. Mas. Lah sarjana gene wong Lho. Pak Giarto ya malah koncoku sak bangku. Weh. Syukur kanca sekolah, Mas. Dalem Nek bangku sekolahan. boten pas Iya. tuku mie ayam aku linggih bangku kiwa Pak Giarto bangku tenen jejer-jejer. Kanca Tak jajan. oleh kanca sekolah. Iki wong bodho iki pinter ales Mas Yoyo. Nggih. Nggih. Pinter endo saka masalah. Iki sarjana kabeh Mas. Aku sing SMA merasa minder lho. Lah wong SMA kok mbok dagel ngadepi sarjana ya ora tekan utekmu ah. Lah sampean apa? S2. Apa? Kowe S2. Lah apa kok S2 wong S1 aku pilek. Aja ngombe es akeh-akeh ya iki udan panas nggih, Thomas. Nggih. Aja ngombe akeh-akeh udan. Maksudku sampean ku sarjana. Lho, aku ya sak level lah karo Mas Yoyo. Weh. Ya kono maune semester piro aku ya. Weh. Kowe Ya, lulusan melu. apa? Eh? Lulusan apa kowe? Aja ngomong akeh aku cerita perkara nggon urusan iku jadi. Teko semester barang iki Lah kowe kuliah. SMA, Iya. SMA kok umum wong aku sing sak dhuwurmu ae meneng ae. Lulusan apa, Mas? Aku iku SD. SD kok mecicil. Lho, Kok bangga. Gur SD mawon kok umum. kok sik to Mas? SD kali SMA niku dhuwur ndi? Ya dur SMA pripun? Wah. SD, SMP, SMA, kuliah. Wah, sampean niku berarti otake setara karo Konyil. Kok sik to kok SMA kali SD niku nggih dhuwur SD. kok saged? SMA pinten tahun? 3 tahun. Sekolah 3 tahun kowe kok mlete wong aku sing 6 tahun ae dhuwur aku. Kok ditinggone iku anggere taune akeh pengalamane ya akeh kok. Pekok nggih pangapunten Pak Mugiarto nggih. Kula beto tiyang pekok niki. Matur sembah nuwun dipun timbali hangestreni tetakanipun adik Dimas Rezeki Ananda. Ananta. Nggih. Nulat lekasing Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Wah, nggih lah. Ngilangi sukertane, ngilangi sengkalane. Nggih. Nak iso wit-witan kuwi woh nek ceblok aja adoh saka wite. Leres. Iso nulat lekasing wong tuane, ngaten Nggih, nggih. Sing Niku sing ngomong sapa? Lho. Filosofi ra bener kok diceritakno. Pak Mugiarto sehodik rezeki kuwi ya ibarate wit-witan metu wae nak ceblok ora adoh saka wite. Ora percaya aku. Lah nek pasar sulang iki woe dak pirang-pirang. Lah wite nang ndi? Ana pelem, ana. Lah wis nangka. diundhuh kuwi ya. Lho lah nggih, tapi kan bukti wite gak enek, Mas. Maksude kurang ngono Mas, kacang ora ninggal lanjaran. Nek lanjarane bengkong, kacang ya melok bengkong. Lah ngono lho. kacang Garuda kae dak karung-karungan. Lanjarane nang ndi? Angel men ta ya. Jadi berbicara itu dipertanggungjawabkan. Aku dipethukno karo wong pekok iki piye cah? Nuwun sewu Mas Markonyik, wong ganteng anake wong gendeng. Aja nesunan lho tanggaku ngono iku terus setruk lho dingi. Ngeten lho Mas, tegese Pak Mugiarto lak kagungan putra Mas Dimas. Nggih. Nggih to. Nggih leres jane wau Nggih. Pak Kunyil leres. Ning ngeten,
Pripun? Pamrihipun supados ngibarate banyu Nggih. nggih. Niku lak ledok iline banyu. Nggih. Menawi Pak Mugiarto niku bening insyaallah teng Mas Dimas nggih bening. Bening. Nek yen nang dhuwur butek nang tengah diubek-ubek ning isor dadi penyakit kaya markonyek niku. Nggih leres niki. Nggih, ngoten niku. Jenenge wong tuwa ki pituture digawa. Leres. Najan Mas Yoyo iki enom ning pikirane tuwa. Tuwa iki pituture digawa iso ngandani kudu iso nglakoni. Nggih. Guru digugu lan ditiru. Leres. Ibarat guru kencing berdiri, murid kencing berlari, gitu Mas. Leres, Nyontoni nggih. sing apik. Sing cerita sapa? Lho. Kok renek penere to? Apa mang? Lho, Murid apa? Guru. Guru kencing berdiri. murid kencing berlari. Guru kencing berdiri. Iya. Murid kencing Berlari berlari. iso nyontoni sing apik. Ora iso ya delok gurune. Lho, Lah gurune ki lanang apa wedok? Oh ngono. maksudnya piye? Lah nek gurune lanang ya iso kencing berdiri cekri karo ngatung tur. Lah nek gurune wedok kan kencing berdiri ora kocar-kacir apa piye? Ha iki lho jajal bukesi kon kencing berdiri. Lho aja to ora. Nek kopi yo kabeh ngono. Iya. Omong kok ora Nggih, dulu. pangapunten Mas Yoyo. Nggih. Wong yen kurang seseraungan ya ngene iki. Nggih, harap maklum, Nggih, harap maklum. resike beras ki mergo digesek karo kancane. Nggih. Dipususi akhire resik, nggih. Nggih, leres. Wong yen kurang sesrawungan ya, Nggih. kurang silaturahim, kurang kumpul karo wong pinter dadine ngene iki, nggih. Nggih, leres. Kurang serawung, wong isine mok tengok-tengok tok, kurang serawung. Kowe nak tengok-tengok males-malesan sing ngekeki dhuwit sapa? Pengetahuane kurang ngono lho. Kok tengok-tengok ora entuk dhuwit. Ora entuk dhuwit. Lah dalang iku tengok-tengok kok bayarane akeh kono. Aku ambak tengok-tengok, lah ya nyambut gawe sak awak nyambut gawe mripate nyawang uteke Bener. mikir, tangane Iya, rungokno lho, wayang, rungokno. nganti tekan sikil barang iki ngeprak. Ketoke tengok-tengok. ya. Uyuhe diempet. Sikil yang ngepiak tangan dibegarke iki nyambut gawe sing gelem begar tangane bakal entuk dhuwit sing akeh ngono. Oh ya kowe. Berarti kuncine sing begar tangane entuk dhuwit akeh. Iya. Sing digegem rantuk. Rantuk. Lho ana digegem tangane entuk dhuwit akeh ya ana e. Sapa? Tinju. Lah sak kamlengan kok mentuk sak miliar malah. Ya pangga iso meleset. Bingung aku. Nun sewu Pak Mugiarto minta bantuan. Jelasno karo wong Lho, wangil kaku kuwi. digegem ra entuk dhuwit, sing entuk dhuwit sing mekar tok. Pedalang mekar tok entuk dhuwit. Ora ngono Mas, karo bermales-malesan. Mas, kunyik wong bagus, ambune lebus kaya wedhus. Wong kuwi aja bermales-malesan, aja mangan turu tok ya. Kudu nyambut gawe budidaya. Wiwitane serawung dhisik, aja epleh-epleh tok mangan turu tok. Sing kei dhuwit sapa karepe ngono, ngono. Dadi wong epleh-epleh ra entuk dhuwit. Ora entuk dhuwit. Lah tanggaku epleh-epleh kok malah duwe mobil barang. Nyambut gawe apa kuwi? Lah begegek. Malah edan ora. Kuwi iki angel men to omong karo tiyang niku. Nggih. Gumun. Iki Petok perkara niku lagi niki lho. kowe iki malah ngelingno Betari Durga iki malah aku. Nggih. Kula wau sore jagungan karo Pak. Maksudnya pikiranmu lho, pikiranmu. Lah pikirane gene. Pikiranmu sing intelektual menghadapi generasi milenial. Zaman IT. Pikiran yang maju. Nak maju bakal menang ngono lho Mas. Nak mundur bakal kalah. Ah, mundur menang ya ana. Apa? Tarik tambang. Pangga iso ya Gumun. Lah iku kok menang sing mundur karo sing maju. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura ya Allah. Di kanca kok pekoke ngene. Ya ora apa kok aku terus ngomongamu kok. Buktine ana kok. Kowe wong urip kudu ngerti gunane urip. Aja mung urip mangan turu tok. Ngibadah iki penting, Mas. Ngene iki filosofi kehidupan. Leres. Iya ta? Wayang wawaning tiyang. Dadi ana sing karaktere ala, ana sing karaktere apik. Lho. Dadi gedang ki pinangka lemah temenangka bumi. Debok nggih. Karepe kuwi kowe niru wit gedang. Iki filosofi kehidupan lho iki. Ilmu lho, ilmu tuwa lho iki. Kowe niru wit gedang kae. Wit gedang kae ya najan diketok celing mati, nek durung woh tetep tukul neh. Nanging nek wit gedang wis woh, manfaat kanggo wong akeh, ora sambok ketok mati-mati dhewe. Iki wit gedang. Ngaten nggih Mas Yoyo? Leres, leres nggih. Ngono. Ketok nak agamamu lagi kulit-kulit tok. Kok iso? Ceritamu ngetumpuk ket mau tak dungono. Aku ngaji, Mas. Ngaji Lho. apa? Lho. Sing mbok critakno iku lagi syariate tok, marifate gak mbok uji. Wih.
Gayamu teko makrifat barang. Ora kok marifat ki mah krungu ora dalang ning ngoceh sesore mau. Masakan Mas Yoyo mau cerita sore. Aja ngoceh ngono dalang padake manuk ngoceh. Cerita apa? Cerita. Ya. Lho karepe ngono, aja mung urip tok, ngerti gunane urip. Nah, Tiru wit gedang iku ayate ayat kauniyah, mengaji alam. Ngono lho. Koyok roro wae iki. Iku nak tak critani ku kowe rubah kowe nesoni aku. Salahno gedang, salahno piye salahno? Ya jelas, niru kok niru wit gedang. Saya ndak mau. Piye? Lho wit gedang ku ketoke manfaat. Iya. Urung tentu. Nek wis woh bermanfaat kanggo sekitare, ora sambok pateni mati-mati dhewe. Lah nek dekne mati terus nasibe anake gedang iki piye? Sing ngene sapa? Iki yatim piatu lho iki. apa enek wit gedang yatim piatu? Yatim piatu wong mboke mati ditinggal kok, Mas. Lho, terus nasibe anake gedang sing ngopeni sapa? Ya kon mikir anake gedang barang. Ya tegese berarti ora tanggung jawab gedang Ora kuwi ya. tanggung jawab gedang mati anake ditinggal kok. Ya yatim piatu ki wajib disantuni, Mas. Sedekah, dono driyah, dono weweh, lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah. Ora iso tangan ning dhuwur ora malah ora apik ana sing elek. Lah tanggaku setruk tangane ngene kok elek lho. Lah kuwi lah penyakit kuwi. Lah iki ya Mas tangannya di atas. Lho ngono. Iya. Maksudnya tangan di atas iki ora terus setruk ini iki ora. Ning upamane bab wit gedang filosofine kurang pas monggo. Ning enten sing luwih apik. Nggih, napa? Klopo. Weh, Klopo niku wiwit saking akar oyot nganti tekan dhuwur mangcek kabeh nek fungsine, ora ana sing diguwak. Ki lho jenenge dalang pengalaman. Sik, nah aku percaya, Mas. Ki mesti dalang pengalaman. Mas saya kun tadi percaya. Kowe kok menit pengalaman kowe ngerti karepe wit klopo kan? Ngerti? Oh. Klopo iku sing paling hebat dari bawah sampai atas mesti kanggo kabeh ta, Mas? Leres. Lho ngono. Kaya terok-terok iki. Ora saterok, tak jelasno apa piye? Lho. Jelasno jajal. Jelasno. Wit klopo iku cocok apa ora karo Mas? Saka glugu. wit klopo jeneng apa? Glugu. Urip kon sak lugune sak madyane rasah neka-neka. Nek pengen selamat uripem. Uripem, oh iya uripem. Uripmu. Cara kene uripem nak cara wetanan uripmu. Iya. Ora usane aneh tanggam di mobil kowe rasa kepengin. Stroke suwe-suwe mbok terusno. Cara istilah Islam kon istiqomah mlaku sing sak madyane. Wah, kita yo mau glugu tok kuwi. Ora, lha untuk mencapai sukses melalui proses Mula pemenek blugu menjiko klopo melalui tataran gitu, Mas. Leres. Menawa lho. Sing dinciki niku. Aja menawa pasti. Kok menawa? Wis bener kok menawa, bener niku. Bener nggih? Yakin melalui blas. tataran. Melalui bancikan klopo mbok unggahi nek ora mbok kei tataran, mbok unggahi dadamu bunyak. Mula prosesnya tataran 1, tataran 2, tataran 3 sampai tataran yang paling atas nak pengen sukses. Pak Giarto ini ora ujuk-ujuk jadi DPR. Pengabdian dulu, proses pengenalan masyarakat, menunjukkan kinerjanya, perjuangannya, proses. Ya kita yang meletik utekem. Lho luru dagelan larang ini ki angel. Gajane. Nggih. Sik, ya mau glugu tok. Kamu kok klopo ki ana blarake, ana tepase, ana degane. Karepe blarek uripmu aja blarak-blarak ngabdi marang panguasane Gusti Allah Taala, pasrah sumindhik muga-muga dikai berkah. Oh, blarak. Blarak. Ana tepas. Tepas hatimu marang panguasane Gusti Allah, salat 5 waktu tindakno nek agamamu Islam. Nah, agamamu yang lain silahkan kerjakan yang lain. Lek kae lek yang blarak nek sodone to. Sodo. Ayo apa sodo? Biasane nggo dudum klontong. Ya muga-muga bisa dadi usada nambani karo sapa wae. Aku ya meh ngono, aku saiki iki lho nak tak terangno teman-teman. Gajane lho. Nek wis sukses berarti sukses ning dhuwur terus. Ora, justru di atas itu terpaan angin adalah kencang sekali. Kowe bahaya nek kono ana godho gedhe. Akeh pacoban. Ana pacoban sing paling gedhe ndadekne kowe hancur lagi ketika kowe ngelanggar karo pacoban sing ning kono. Cobane apa kuwi? Blukang. Wih. Iki dhewe kalian jenengan Mas Yoyo iki kok ana cobok blukang karepe. Lah kowe entuk dhuwur, lah nek bukan mbok gasruki terus bar ora tekan dhuwur. Karepe blukang apa, Mas? Blukang saka tembung beluk-beluk sanding pikang. Sing ngentekno sawah, ngentekno barandingan ya iku kita. Ngono makrifat iki lho. Marifat, Mas. Aku ngono iku entek 2 hektar wis ate. Iku ora ngono sepanjang jalan Kalioboro iku lho, Klandor rono. Ager bengi nyaine iku dak. Ngono iku sing mlebu rono, mangkate nggawa mobil, sesuk mangkate nggawa sepeda ontel. Oh iya.
Sebabe lah PK-ne sing sugih sing karaoke sing mlarat. termasuk Bathara Guru mau katut blukang mau ya. Iya. Meluk. Lah mulane crita iki mah ya sejarah. Oh, iya. Bathara Guru kalah karo Godha, katut karo Dewi Durga, Perkara blukang. nggih. Narada muring-muring metu ngono mah ya cerita iku Mas. Nggih. blukang beluk gandeng pikang. Astagfirullahaladzim. Malah sinden iki kena nggih ngaji lho, Mas. Lho, Nggih, nggih. sampean mau duduk eksiden nggih? Nggih. Mula wayang apa ae, cek dalang kondanglah, kerawitan kondanglah tanpa sinden gagal. Sinden utawa waranggana iki bahasa. Jajal kowe tak takoni persamaan kata wae. Nah yen kowe kondang ya. Ya. Panjake persamaan katane apa? Iki pengrawit. Wiyoga. Yoga. Sinden, Waranggana. dagelan, Pelawak lho. dalang. Lho. Ora tekan otakmu niku wis ora tekan. Lah ngono kok wah ya Allah. Cah SD iso ngene ya. Yoga kuwi panjak. Panjak, Nak sinden waranggana. Waranggana. Persamaan kata toh? iya. Nak Dagelan, pelawak. nak dalang. Ngudal piwulan mosok ngono. Ora iso. Kowe iso. Oh, ya ora iso. Nak sinden, Waranggana, nak yoga, miyok panjak, nak dagelan, pelawak, nak dalang. teng crit. Lho. Ana basa Jawa kok Sampeyan takoki Mas Jaya. teng crit iki karepe piye? Teng crit tenguk-tenguk karo cerita. Oh. Kuwi plesetan kuwi kurang. Iya mbok sak Sing crita rong karuan lek dalang. Ning warunge do crita ya dudu dalang. Dalang. Mudar kowe. Sing bener dalangi persamaane katane Sang Widu Pamayang. Lah kuwi. Maksude napa niku? Maksude? Widu ki sugih, Pamayang wis ngarani sing sugih crita ngono kuwi. Nah, sampeyan nak sugih cerita jasa tak takok. Heeh. Tokoh utama wayang malam ini apa tadi? Wisanggeni, Wisanggeni ku pakane sapa? Janaka, Kangane Janaka sapa? Werkudara. Cilikane Werkudara sapa? Ayo cilik. Bratasena. Ya, bener Bratasena. Kok sampean dasare nganggo buku apa? Narasumbere teko ndi? Ayo ngono. Berarti aja mung ikut Dalang iki patokane buku Mahabharata Ramayana. alah iku umum. Iki pakane dalang kondang Basukron. Cilikane Werkudara iku sapa? Bratasena utawa Bima? Lah ngene kok wani nampa panjenengan larang-larang iku piye? Iki tak keprok suwe-suwe ya. Ning ndi-ndi ya kuwi lek ora Bratasena ya Bima. Kamu Mula lakone Bima bungkus kae. Alah sampean kudu belajar lagi Mas Yoyo. Kok iso? Aku memang tidak dalang tapi untuk pengetahuan tetap saya belajar. Mungkin ada sumber lain ya. Ono. Cilikane Werkudara sapa, Mas? Werku piye? Oh, Kok werku piye? lah gedene Dara, lah cilike lak piye? Mas, Dalem sampean tahu ngemut mercon bledos sing tak dhuwur ngono wis tahu. Aja nesunan dalang ngono iku ndang stroke aja ngono kowe. Lah aku ki mikir ket mau goleki jenenge Werkudara iso werku piye lho. Dihapure werku piye lho nggih. Dagelan pelawak dalang teng crit. Ngene lho crit. Nyelok juga penak to. Ngene Pak Dalang ngono yo. Lah mula Ngene lho teng lho. rangkaian yang di sini semuanya ini banyak filosofi, Iya, terutama yang membangkitkan ini adalah waranggana. Waranggana. Mula nak wong nom-nom, bapak-bapak, wong lanang-lanang nyawange ben gak dadi maksiat aja nyawang sinden. Iya. Ning nyawange waranggana. Weh, beda ya. Iki mbiyen nggawa sejarah lho Mas Yoyo. Nah, perlu sinau Iya, kula. iki. Nggih. Masjid Demak kuwi ra iso ngadeg Mas tanpa ana waranggana. Weh. Tanpa ana sinden iki gak iso ngadeg. Wah. Ki Sejarahe pripun? Riyen kan ngeten. Saka lor wetan sing Masjid Demak niku. Iya. Nggih. Nah, niku riyen kan dipendet saking alas Danalaya. Nggih, nggih. Lah niku pesagen niku digotong wong 20 mboten kuat Kayu. mikul. Kayu. Nggih. Ayu jati. Kayu jati. Nggih, terus? Digotong wong 20 mboten kuat ngangkat. Kalih Kanjeng Sunan Kalijaga dawuh, "Enang santri, iku aja mbok pikul gak kuat ning apike sindenana." No, ngono sindene. kon nyindeni kalimate sinden iku mau la ilaha illallah, la ilaha illallah, ila Jawa dadi lela-lela. Menawa lho iku. Lho.
Aku ngrungokne tenanan lho ki mau. Wajahmu kaya serius tenanan dirungokno kok menawa lho. Iki serius aku cerita serius. Iku lakon ketoprak adeke Masjid Demak. Iya, iki ora kok lakon ketoprak bener sejarahe ngono. Dadi bareng disindeni la ilaha illallah, la ilaha illallah, rano udan rano angin, kayu gremet mlaku dhewe, nyemplung kali nganti tekan Demak. Perkara ribawane sinden mau. Aja meneh kayu ra katut. Wong iki DPR iso katut sinden barang ati-ati. Ya ora ya ndelok-ndelok to. Maksudnya katut nanggap. Amin. Iya. Katut suarane, nggih endahing seni. Nggih. Menika kalih nembang nggih. Nggih, monggo Mas Jaya matur Kula nembe sembah. pinanggih sepisanan ning nuwun sewu nika le ngeblong sae sanget. Lucu banget nggih. Elok nggih. Ngono kabare gur 250 mesake no Pak, Pak nggih. Non, Ngono kabare gur 250. kok 250 pripun to? 150. Niku mangan jaba punan. Non? Mangane jaba. Niki lenten pamundhut kula tak nanjake sing menik-menik loro niki. Oh, ngaten nggih, monggo. Mbak Anis karo Mbak Diajeng niki men ngancani jenengan. Oh, Pak ngaten, Kunyil karo nggih. Pak Kunyil nggih. Nggih, monggo, monggo. Nggih, ya iki ana pamundhut iki, Diajeng. Nduk. Ngersakake caping gunung. Ayo, coba kaya apa berdiri ya. Nah, iki. Hati-hati nyel aja cedak-cedak sinden nemen-nemen. Ora apa-apa blukange lho bahaya. Mas Kunyil, Dalem. cara ketoprak niki lak waita puyengan. Wah, wae to puyengan. Nggih. Kula damar wulane. Nggih, nika dayun nika. Dayun. Kowe dayun. Nggih. Wis ora apa-apa aku nggon sing elek iki malah selamat kok. Lho, Selamat selamat piye? Oh, Maksudnya piye selamat iki? kowe aja merasa pe dirimu ganteng, Mas Yoyo ganteng terus Zaman iki zaman maju, Mas. Wong sing elek dadi ayu mergo krim. Krim siang, krim malam. Apa meneh zaman HP ngene iki lho. Ngene iki lho. Iki zaman canggih menghadapi generasi milenial. sing ngomong canggih sapa? Lho Sing canggih. dadekno mlebu neraka iki perkara HP ngene iki lho. Lho kok ngono lho? Sinden-sinden sing ayu-ayu iso mbet titeni nek kono. Eh. Ora ora mlebu neraka sik. Kok iso? Ayo. Oh, dalang-dalang sing ganteng-ganteng termasuk kelompok dalang yoyok barang iki delok. Iso mbet neraka sik. Non sewu Mas Jaya, tak uruse iki. Tontonan iso dadi tuntunan sing mawa tatanan ya. Ya. Kowe muni perkara swarga neraka, perkara HP, dasarmu apa? Ini, Ayo. nuwun sewu ya. Ya. Kira sadar ya. Eh. Iki entuk dinggo. Ning Ya. nak ora salah ning gunakno. Eh. Ning nak salah yang menggunakan jalur maksiat yang ditempuh. Weh. Sinden iki nak nang omah, Eh. ya utawa bar dandan ngene iki. Eh. Ora sadar dene selfie sik cerot. Tuh. Kok bar diunggah cret. Zamane Loh, ya. Kamu kok aturan agama lho Mas Yoyo. Nggih. Dandan cantik itu untuk suami, bukan untuk orang lain. Betul, betul. Lah nek selfie didoli wong liya, bojone urung resik, modar. Nggih. Troko, Mas. Nak kaya Mas Yoyok wong bagus niku. Padha kadang-kadang ngono ku yo gak sadar ngendelo gantenge Mbak Kesi kadang-kadang ketilap aku masih jakal. Iku bahaya. Nggih, mergo sing marai dosa niku SMS niku. Lah. Niki perkara dosa napa mboten kari le ngecakne SMS. SMS. SMS surat menuju surga. Sing marai dosa surat menuju selingkuh. Lah kuwi sing dosa. Nah, iku bener. Dadi perlu Nah, iku bener. digarisbawahi Mas Yoyok nggih. Nggih. Dadi sing ayu ganteng iki cadangane neraka. Neraka. Perkara selfie lho. Hati-hati berbahagialah ibu-ibu sing rupane elek. Iya. Nggih. Sik maju rene. Nak Pak Mugiarto ngono kae mungguhmu ganteng apa elek? Ya karek ning nyawang, ngger ganteng ya neraka. Lho, Ngger elek swarga. gosik to. Iki di kamera, Ah. iki dienggo dokumentasi ya. Ya. Engko ben diperesani Pak Mugiarto ya. Hmm. Pak Mugi ki ganteng apa elek? Nang nganggo contoh aja sing di omah. Lho. Masalahnya duit Sik ngene Mas, saiki perlu ditegaske. Pripun? Sampeyan lak muni to, iki ora kena diralat, iki di streaming lho, Ya, langsung. streaming lho iki, Sing streaming lho, Mas. ganteng Neraka. neraka, sing elek Swarga. Swarga. saiki tak takonke men adil ning sing presani. Nuwun Nggih. sewu, Pak. Nggih. Pak Mugiarto niku ganteng napa elek? Iya. Para penonton, Pak Mugiarto niku ganteng napa elek? Ganteng. Nah, Sik, mudiar sik. kowe wis. Yo. Kowe ya kudu muni ngono. Ayo. Yo. Penyawang wong iki dhewe nak warga kene nyawi Pak Mugiarto ganteng. Nak mungguhmu iki lho Pak Mugiarto ganteng apa elek? Masalah kowe ning kene iki mangan ngombe sing nyoni Pak Mugiarto. Nggih nuwun sewu Pak Ki kula mboten ateges nyinggung wong niki ngaji ya kudu gelem disinggung. Potong separuh Pak Wong Mugi. aku mau salaman ning kono ya Pak Giarto iki bagi saya ya sedengan ah. Ya orang ganteng nemen ora elek nemen lah.
Sik, ngene ra tanggung jawab. Lho, nek mboten tanggung jawab niku. Lek sedengan berarti ya ning neraka ya ning swarga kan ngono Menawa ya. nggih ngono ketoke iku. Separo ning untuk swarga sikile kendul-kendul ning neraka. Tembung kuwi kudu dilandasi tanggung jawab Mas Konye. Aja nguber terus itu sing domah kok. Ora perkara dhuwit rung lunas ora apa-apa. Ora dilunasi ra masalah. Sing penting lambemu kleru aku njaluk bayaran kowe lho iki tenan. Iya iya. Tenan. Pak Mugiarto kuwi aku mah kok gawe ngene mang bareng lah apa lah. Terus getun iki. Ayo ngaji lho. Ya. Ngaji iki ngatur jiwa ya. Ya. Pak Mugiarto kae ganteng apa ala? Ya wis Pak Giarto ganteng. Ganteng. Terus? Ganteng. Nggih nuwun sewu Pak Mugi, siap-siap wonten neraka, Pak. Nggih, Ya, iki Markonye sing cerita. Ya sing jane jawab. memang jatah neraka. Ya. Ning malam hari ini membahagiakan tangga teparo, sanak kadang rawuh kene dengan sedekawan wis dikasih makan. Insyaallah diselametno Gusti Allah swarga, Mas. Wah, iya. Oh. Pintere. Ya mbah golek akal lah duit turu kecekel tangan arep ngono. Diajeng ngono ngancani Nggih, Pak Kunyik ngono. Nggih perlu diklarifikasi Mas Yoyo. Nggih. Swarga neraka niku piyayi muslim, Nah. siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu putra sing soleh. Leres. Dados mugi-mugi Mas Rizky, Mas Dimas menika saged dados putra ingkang soleh migunani tumrape nusa bangsa lan agama. Mbak Diajeng. Nggih. Malam hari ini kamu pakai kembaran putih dengan saya kelihatan cantik sekali. Makasih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Napa ibuke bakul rujak? Kok tahu? Saya sanggup mengulek-ngulek hatimu. Gayane. Diajeng namanya siapa? Anis. Anis. Di Anis. Pripun? Kelihatan anggun sekali. Matur nuwun. Bapakmu pegawai PLN ya? Kok tahu? Ku lho Dik, kok nyetrum cocote kuwi lho. Dia Iki ngomongan dhewe nyaut-nyauti ngopo Lah iki? PLN iki urusannya apa Mas Jajal? PLN itu apa? Setrum. Setrum lah ora nggo nyetrum cocote kuwi nggo apa? seandainya Mbak Anis menjadi apa anak laut yang biru, aku sanggup menjadi kapal dan nakodanya. Maksudnya apa? Selalu kembul-kembul di atas lautan. Alah. Seiring bersama. Seandainya Mbak Anis menjadi bunga yang indah, aku sanggup menjadi kumbang atau tawone. Terus Selalu tantup. anak kono dadi kompor. Aku siap jadi cerete. Lah terus lah apa? Selalu mangkring ning dhuwur kompor. Lah nek cerete bocor. Ngetiri kompore lho. Tak swampluk bosok. Monggo Mbak Anis. Pamundutan apa Mas Yaya? Caping gunung. Nggih. Dipun jenglengaken. Ayo. Monggo. Jegleng. Saking Mbak Anis riyen ya, Mbak. Ngagem bawa nggih. Mangke ngeten Mbak, Mas Yaya dibagi separonan Mbak Anis sithik, terus Mas Kunyil sithik, Mbak Diajeng Kok sithik. ngatur to kowe iki? Terus tutuk aku wis entek. Oh. War parto selak to, Mbak. Oh, alah. Oh, apa? Yonis, pangkur caping gunung. Saben bengi. Stop, Mbak. Coba Nyil, padakno karo Mbak Anis larase. Saben. Alah. Suarane padakno kono lho. Ya ora padha wong iki wadon kok. Sindene Abah Kirun kae ya lanang ning ya iso wedok warta-warti kae lho. Eling ora? Ya Mbak Aprili. Ngene-ngene tak parai. Wong lanang iki linggih ngene, tungkake sumpelno ning bolongan ngene lho. Setintingane pinten, Mas? Iya Allah. Kayak kucing kecepit. Nah gak percaya silakan dicoba lho, karo nyoba kok angel to. Tungkak dilebokne lubang pantat. Lubang pantat. Ngono lho. Kowe denger lubang pantat ta ora? Apa itu? Silit. Udah tak dijelaske lho ngono. Lah, jelasno. Lah iku potongane dedel kok. Ngono angel. wis ngerti dhewe, ora mbok jelasno, cetakno. Wis mesti wong pekok repot iki. Tapi tungkakku cilik nyek. Malah pas iso mlebu kok. Ada. Lah apa kok ato-ato? Nggonku tak linggahi dhewe. Ndak iso bedakno tungkak karo nggonmu. Lah padha bundere. Jal. Awas, Pak Kemes, ayo. Saben bengi Apik. Sip, jajal. nyawa.
Kok mbok sodok ngene, Lah Mbok. kowe kan butuh bukti. Iya. Nah, ngene, nuwun sewu. Ternyata orang berabas. Aja lungguh sakno sing mburi gak ketok. Ngadet, aku tak korban ra apa-apa. Ya engko bar awakmu terus Mbak diajeng gentenan wong telu, aku korban gak apa-apa. Aku sing nyumpeli. Ya, sikile mengo. Ayo sikile mengo. Gilani Kang. Loh, iki demi kerjasama yang baik. iya. Sikile mengo, ayo mengo, ayo. Sepinten anu Mbak Anis? Nadane sepinten cobi Mbak Anis? Nah. Saben bengi. Nah, padake Mbak Anis. Iki dirjindi. Di tengah ki lho, Nyen. Apa to? Nak pisanan aja kuwi to, Nyek, Marko, Nyek. Lah piye? Pertama sing cilik sik ngono. Waget aku. Kowe aja maido aku sekoban. Ambune ra enak menenge aku. Ayo sikile mengo. Ayo. Kan iso semaput lho iku. Hah? Iso semaput. Oh mboten alon-alon Mas mlebune sithik-sithik kok. Mengo to sikile mengo to. Lho. Oclok. Nah. Saben bengi. Tintingan. Mampir, Om. Mampir sing mbok ampirno apane? Omah ra duwe kok ngampirno. Nyawa. Iki ambulan to apa kok? Lah kok sumet mbok songo. Wis wegah aku. Ini, Mbak. Edian musuh kowe iki. Jajal, sinden nak ngonokne iso ora njut. Loh. Aja ngono Mas Caya. Ora sungkan karo Mbak Kesi. Iki tekan jalan iki lah kabeh melu gladrah iki. Ya Allah. Insap. Ora sadar aku. Aja. Rasa gedhe-gedhek jong, delok gedhe-gedhek ngono. Aja, iki terlalu kecil lan jenengan nyumpel sakno kok tak sumpel dhewe ya, Nduk ya. Allah. Mboten jenengan gedhi kok. Drijine kok. Apa? Drijine jenengan gedhi. Biyen saiki wis tak cilikno. Yo, Nis, Pras. awas. Nis, ora sah mbayangne dianu lho ya. Mboten. Ora aja mau dibayangne dianu kok mburi. Apa kowe njaluk jari? Mboten. Apa? Jari Mas aku iki lho Mbah Jari sing njaluk lakon lho Mbah Jari. Ora kok dikampleng Mbah Jari awakmu. Wong lakon wis diadihe diobah njaluk neh ngono kowe kok. Mbah Jari. Nduk njajal nduk. Iso nduk, ayo iso. Ya canggih ngono. Nis. Ya. Oh enak Nyek. Giliramu saiki. Kok aku duwe dhewe kok. Ya per diajeng. Ya. Tuban. Urung. Kowe karo ngopo? Urung. Ora tak sumpel kok iso cilik. Tak sumpel pojokan kotak iki. Walah. Lho ukurane pas iki. Ukurane ya semene iki lho, Nak. Ayo kelingan disumpel. Ayo. Aja di. Kelingan Rasa mbayangne disumpel. Enggak, aku jinak ra apa-apa. Oh, suarane gede njaluk disumpel kowe. Oh, kelingan Mbah Jari Ndek. Ye, napa? Jenengan gilani kok. Kok iso gilani aku ora apa-apa lho iso muni gilani. Wah, aku ya diam duduk manis di sini. Ayo aja madhep rene. Awas. Kene nok, ben aman ben ora ganggu. Kene cedak kene. Kene Nduk, kene Nduk. Ganggu setan mengko. Aja cedak karo wong Coba dulu nih, coba dulu. Kene. Aku malah aman nek kowe lunga kene. Aku kok iso niba. Iki lho serotok gede. Ya nak. Jano. Ayo jengleng. Kuning. Ayo. Ayo lho. Ayo lho.
Nek, ayo. Kowe iku ndang jenggleng iku malah kaya garangan. Lah, apa persiapan kedange ora muni-muni tak teni. Wis ngenteni sampean kuwi kok. Ayo, Munggul. Muni jreng kok sok kutak. ngono iku ndek ben mulo angger dagelan bab ya ora diunekno ngono iku. Iya wis hafal ya. Apal. Heeh. Ning rasa ngorbanke tabuh gender lho ya. Iya. Ya angkrek. Wis jareke njaluk jreng. Ora kok njaluk maksude biasane nek kono angger tiba ngono ya ora muni ngono. Kowe ngono, wis dikek jreng ngono. Apane? Iki mau. Jreng apa? Apa nak? Anu, Anis. Perkara kowe lho merusak iki mare. Akhir ngene tukang kendak kowe paham. Iya. Akhir tiba aku ya ora muni ngono iku. Lah aku ora Urung kok. Sampeyan mencolot muni lho, urung mencolot kok ya. Hah? Sing nabul lak melu sampeyan to. Ya, ngetutno. Sampeyan mencolot ya muni. Ngetutke gerakmu ngono lho. Ya. Wah, deprene. Ya. Durung wayahe. Hati-hati Mbah, aku nak rubah, Mbah. Debet yo ngono, aku debet yo ngono. Yen mulo ya ngono kuwi. Gah aku asine iki. Iya. Anis diajeng. Aja percaya ya teknis swara sing iki mau gedhi dadi cilik mergo dingonokke aja percaya lho ya. Ora perlu ning kosan jajal, ora perlu. Aja ditutuli dhewe. Itu butuh teknis Mas ya. Ora percaya. Oh, gak percaya. Nek didudul dhewe gak muni, ning nek kowe ngundang aku yakin iso. Omongmu. Kowe iku gladrah. Tak tokne sisan. Lho, Apa nak sing ditokne? apa kuwi? Apa? Boten, nek napa Mas Konye niku dolan ten kos kula. Kula suguhi wedang, kula tokne wedang. Ya, ngerti apa Sampeyan ora? sampeyan paham. Awite yo ngono kuwi sik. Iya. Dadi Pak Konyek dolanggenmu njaluk wedang teh kok lerne teh. Njaluk wedang kopi kok lerne kopi. Njaluk susu kok lerne. Kopi. Kopi iya. Kopi susu maksudnya. Selanjutnya siapa? Ayo. Aku padha-padha cara kon milih lho loro Ya, iki. Pilihan piye? Cara kowe pilihan cara antara diajeng karo Anis cara pilihan sing ndi? Wong wedok kan ana telu, ana Maeswara ya, ana Sri Gundung Durga Ngerik. Maksude? Maeswara dipek bojo pejabat, ndang mundak pangkate, pek bojo pedagang akeh untunge. Nak Sri Gunung ketoke ayu, kok kadoan dicedhaki kukule sak genuk-genuk. Ah, aku gak ngono. Wah aku. Lah piye? Aku kan Anis karo Diajeng. Nuwun sewu lho, jangan tersinggung. Aku cara milih-milih Diajeng aku. Sebabe? Ya Anis ini cara di bojo lanang ya. Iya. Kita catas mending ini. Nak, iku rada kalem. Anis? Ya. Dene ngene. Oh, no mbok entekno ya karepem ora ya wis. Oh. Ora patek butohi lho pokoke. Anak iki bedon neh. Piye? Ayo ndang esuk selak anak teko, langsung terus sekolahku ngono. Nyel-nyel dadi titeni ngene model ngene iki. Kemeruh. Kemeruh gayamu wae. Yo, sapa iki?
kira-kira ora iso, aluk mulai ae. Wah, gayane lho. Oh ya iso-iso. Aja dianggap lho Mas, pes ning dhuwur dianggap tidak bisa memukul lho. Coba nyek contone yen. Lho, kok sing nyontoni aku? Kendhange contoh. Yo. Ben ora dinyek panjak. Lho, gayamu Contohnya kaya oleh kandhani kan, kaya oleh malih kan. Yo. Ayo jane betul jasa kandhani. lho, piye? Kandhani cekos delok. Karepmu piye karepmu? Kowe praktek kono-kono, ben isin karo aku karo kowe. Lho, gendinge apa? Sembarang mbok kae sebut gedhe, sembarang dingah seneng. Pokoknya yang penting kamu bisa mengendang. Jajal. Ya iso ngendang ora iso. Kowe iku sing maedo kudu rono. Aku kan kongonan kowe wong aku iki sing ngejak kowe. Ngono maksudku lho. Lah asline kowe iso apa ora? Lah iso Mas. Ning aku nek aku kan sakno ndeke. Wong ndekne iku yang mempelajari saya. Oh, Lah ndekne iso, saya pasti akan lebih bisa. Wah, segala tembang ya iso. Iso. Gending ya iso. Iso. Wah. Aku iki apa iso Mas? Ya sing ora iso mung sitok tok. Apa? Kata-katane ora ono sing apal. Oleh Iku padha ora iso kuwi. Iso. Langgam iso. Weh. Jajal, padha nih praktek lo. Padha, kowe padha delok. Engkel. Oh, mikir. Piye. Iki njaluk gending apa? Oh, engkel apa wis? Kayak serpak jajal. Serpak sing gampang. Ya, Jal. Modar kowe nek iso ngono kuwi. Ayo. Aja dinyek ning dhuwur kuwi. Ya. Suwok nyil. Suwok. Suwok. Dekno. Suwok kuwi dekno. Ah, mendek. Ora iso nyuwukne dipamer-pamerne tekan kene ora. Ternyata yogane Mas Cahya Kuntadi iki kupinge buntu kabeh. Wae mandek kok jek nengong. Sing ngegong ganggung terus ae. Sampai wegel tanganku. Ora mandek-mandek. Delok lho, Anis kaya patah semangat lho. Ya Nis, ya patah semangat, Dek. Semangat. Piye celok nambah jari? Yo. Anis. Panas udan. Ya, kene iki laladan Kaliombo. Yo. Parian, Mbak Tutik, ya Tik. Yo. Ya. Ayo. Tuku sego. Lawe jangan bayam. Terus. Warga Kaliombo. Heeh. Mugi tansah ayam tentrem. Allahumma amin. Selanjutnya Astri. Apa enak nuti to, Tri? Ayo, Tri. Masa dinuti to? Ya, Tri. Yo. Ayo. Godhong sinom. Dong sinem digoleki Mbah Jari. Ayo. Kembang tales. Terus isih enom aja malah. Rungokno. Rungokno ngono ki rungokno. Memberi motivasi. Gayamu. Selanjutnya, yo, Bu Kesi, yo. Ayo. Yang Mojokerto. Mojokerto. Tuku bayam. Bayam tok isine, yo. Mugi Pak Mugiono. Mugiarto kok Mugiono. Kowe kleru tak wetak lho. Kleru terus lho. Mugiarto. Kowe iki agak kurang sumpelan ya ngono kuwi.
Kowe ku ngino iki garwane Mas Cahyokung tadi lho. Lah kok ana piye Dik ning Mugiono iku sing anu Mugiarto. Mugiarto. Angger duit wis mlebu kabeh ya ngono kuwi. Yo, Ndang. Nang Mojokerto. Ya karo Mugiono. Yo. Tuku bayam. Iya. Arepmu, Ndang. Ono. Iya. Terus. Pak Mugiarto. Mugi tambah ayam tentrem. Ono sak Amin. ngono. Iya. Ayo. Tenan lek tekan omah tak celukne Mbah Jari tenan kok. Ayo Un, wis Un iki kowe nyambut gawe kok malah sing ditanggapne guyu wae ora. Mbayangne mesti rasa lho Un. Ayo. Tekan omah sindu dikongkon aja. Ora sah ngono, ora sida dipraktekno. Ayo Du. Ayo. Aja percaya. Ayo. Ngono mesti ngono sing disawang ya aku kok. Ya wa. Lah napa? Lah mbok nyawang liyane, aja kok nyawang aku. Sebel nyawang sampean iki Ora kok sebel. sebel aku talon-loni, aja mengganggu aku sing mari maksiat coba karo keganggu iku aku. Podo ayu, Waduh, ayo. asale kok ketan. Iya. Heeh. Sindene ayu, Heeh. dagelane edan. Modar kowe, modar. Aku ora dagelan, aku pelawak kok. Ah, iku salah iku. Piye? Tuku putu, Iya. teko ketan. Iya. Sindene Ayu. ayu, durung sumpelan. Malah mulek balik rono. Jeng. Ula, Apa? Apa? Ula. Urune kok medeni wong. Ono piye parikan kok Medeni. ulo iki? Ula. Apa parikan cucu kok ula? Ulo iki. parian lho. Apa ki mau piye awakmu? Ula. Yeh, ya ula piye ngono kok ula. Ya wis ben to wong sak senenge. Ana ula ngono lho, Nduk. Ayo baleni Jeng, ayo. Parian cacat ae nyapa. Mudiar kowe. Cacat. Ayo. Aja dicacat. Ayo tak bantu, ayo tak ewangi kok kene. Ula. Ula. Mlebu neng bokong. Kok gede-gede. Gede-gede terus. Pak Mugiarto. Heeh. Mugi tambah berkah. Amin. Ayo. Ya Nis, sing apik Nis, aja niru liyane. Ayo. Sing positif Nis, ayo. Mbah Jari. Parikane sing penak ngono lho, penak. Iya. Jadi ya mendoakan sing penak ngono, aja ula. Parikan ora pas. Ya Nis. Ya. Ngatang-ngatang. Malah rusak iki Ngatang kayaknya. iki. Bar saiki. Sing malah saya nemeneh iki. Ya iki sing marai laler teko ya iki. Lah wong atang-atang. Parian lho ya. Iya wis. Gus, Ngatang-ngatang. guyumu Gus. Ya wis. Terus. Pokoknya sing guyune aku malah curiga. Lah iya kok terus kok atang-atang. Engko watake ra nganggo daster ngono. Modiar. Piye ngatang-ngatang terus piye? Awas ora tanggung jawab. Terus. Nang dhuwur meja. Wih, Alah, ora ajar kuwi kok Iki wis wedok ora ajar. gasan-gasan nek iku. Sik to dirungokne jawabane iki lho. Ya. Ngaji sembahyang. Heeh. Cagak agama. Masyaallah. Piye? Botok bolu isi madu. Pripun? Apa kok botok iki lho? Batok. Iki sastra Jawa jan wong pekok tenan kowe iki. Batok bolu isi madu ora botok. Lah, jane ya arep ngono. Bola Aku bali terus- lulusan SD. Aku terobsesi karo atang-atang mau apa marai. Ini namanya. Edan. Loh, parian terampil ini. Ini parian terampil. Terampil ya, terampil ora botok. Mosok batok kok dibotok? Sing mangan sapa? Tur bolu botok ya ora enak. Bisa botok. Ya Jen. Wis, Pokoknya ngene lho nyel iki. Bengi iki ku ora kaya bengi biasane. Ngene apa? Aku iki gasang-gasang tak apik-apikno lagi melu pisan iki aku. iya. Nek menawa katut. Amin. Iya. Anggere 350 ora masalah. Ayo, Jeng.
Pak, jeng diganti jeneng saged mboten nggih? Pripun? Jenengan niki Pak Konyek kali Pak Konyel to? Nggih. Mbok aja kuwi. Mbah Joro karo Mbah Jari ngoten lho. Weh. Mbah Joro karo Mbah Jari. Aku mau nak mbok dadekno Mbah Jari. Kenapa? Berarti usek jaluk lakon terus. Enak. Iya. Iya. Ana bothok. Ayo. Ya, kono bothok. Ya. Panas udan aling-aling capek gunung. Yuk. Anis, ya deh. Mangan bolu karo lontong. Terus Sindenku ayu-ayu sing siji gegeden bokong. Kok manggon tengah Mbak Kesi sing paling gedhe. Mereka senengane bothok ya. Bothok balu. balune bolu. Digenti ta? Wes, wong nak tau stroke ya ngono kuwi omong pelo terus. Dalang enek. Isuk sore tempe dele ngono ya enek. Ben ayo. Yo. Ayo. Matian Bothok. Guyu neh. Ayo kelingan bothok neh. Aja mlirik-lirik aku wis. Atang-atang. Matian wadan sarta Swara suling kumandang suarane. Sigarane Masuk langgam caping gunung. Tayuke Pak Heru yo.